Aku jeneng Bruho. Nenek. Anak omah kekom. Nenek omah ora tau. Nggih. Hop. Hop iki tengah ya, Jo. Bunder ngene lho. Tengah aja nggo. Tengah aja dipolah. Ngene. Heeh. Nek ini sudah jadi Mbak Nelly cantik. Mbak Nela bu, bukan Mbak Nelly bu. Wow, Mbak Yumna kok bagus ini Mbak Yumna. Wow, mulus sekali. Ki siapa iki? Ali ya. Siapa jengine lali?